Sembur kuwi werdine sing jeneng wong sing kladuk yuswa kuwi sok mandi apa sing dadi sabane upamane ana anak putumu sing panas waton percaya tok suwuk tok damu mesti mati wis asan dadak nganggo berobat dadak kuwi sembur yo nek tutur kuwi apa tutur kuwi sing jeneng wong pantut kanggo ditutur karo anak mergo Allah ngapri bocah kuwi tergantung orang tua nek wong tuane nyimpang bocah mesti dadi bocah sing kurang ajar ning nek wong tuane temen bocah kuwi mesti malah temen kuwi mesti aku malah ngengel saking ngene ya sing jeneng sarung aku biyen karo pesrawuan saiki iki wis beda wis beda zaman saiki selalu nek ora ngati-ati bakal kejlopro ngono jiran kasangsaran mergo bocah-bocah saiki iki do bedah apa sing dadi maring wong tuwa oh ngono to Pak ya iya ngono kuwi lho kowe wis ngurung kabar to nandi-nandi klithik nandi-nandi klithik iki bocah sing mergo bedah saka waware wong tuwa bedar saka pituture wong tuwa njur srawunge tekan kono-kono njur gampang kena pengaruh njur kejlomprok kena jurang kasangsaran mula nek duwe anak kuwi kudu sing ati-ati tenan mbok ngono ya Pak aja dipadhake karo jaman biyen bedane wis adoh banget Mak tutur lah iya njur wor apa wong wis mawiti anak ora gablek bondo mawitara kepinteran ora ping bocah anggone bakal gawe kita ngono lah iki kudune dadi pandowi wong tuwa bagusi joget-joget barang iki yo apa mbok ngelingi umur wis meh 70 taun wis 70 taun iki menepa gedhekno panembah nek ana kanca-kanca do salat melu salat ora malah ngrasani aku lawasmu sapa Leni Mariati undilmu utawa Lisa Mariati termenai mbok aja grubyuk kaya cah nom-nom mau bengi tekan glagah barang apa kowe goleki pacare dhewetok kowe ayo cenanangan ora mbok yo ngiringi dapur kuwi wis tuwa wis 50 taun mbok ora sah gleleng maneh nggo hiburan apa kok ora bulu dusan tekan hotel barang iki kok ngono ya Mas ngono kuwi mbok serangkung karo sing wong pinter serangkung karo wong sing gedhe manembahe mujo hawa wis pol biyen kowe iki saiki iki dadi wong tuwa sing jeneng umur 50 taun wis gampang keterak penyakit aku ra nggo cakemmu oh ya wis arep modar ya luweh panik iki ditimbali sowan iki ditimbali sowan ana ing Karanganyar Gading Harjo Sanden Bantul Ngayogyo Karto oh ya Mak prikara semono sing tindak ana gubuk kutonyan kadang kutuwa masus oh sing ngaso dadi PN karo Pak RT karo Suwargi Pak Mantan Dukuh Pak Kresno oh ya Mak nganti gergeran nganti pol-polan ibu guyun nang omahku jebul isine iki pamitan karo awake dhewe Bapak Mantan Dukuh Kresno wis kapundhut ana sowan kayunan bodho ngono ya
Ya muga-muga di ngapura dosa kutane ditampa amarga becikane dipapake ana ing papan pasuwan. Mongko wingi ijamane arep nyawer karo binatang tamu apa bintang tamu arep nyawer sinden karo arep nyawer dalan iki ngendika aku sesuk sing tak sawar paling akeh dalange ngono. Dadi engko nek saweran kudu kae dhewe aku. Ning nusul cangkemmu ora. Aku ora kemulungsu kok. Aku sing lombe ora. Aku urung kemulungsu ora. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Iki acara apa? Iki acara bersih dusun. Wis dingendikake Bapak Ageng Pati. Oh, bersih dusun utawa merti dusun beda. Apa nek merti dusun? Merti iki mementri. Dusun wis arep. Iki merti dusun mementri tinggalane para nenek moyang ya wayang iki. Iki tinggale para simbah kepara biyen kanggo sarana penyebaran agama Islam, kanggo penyebaran agama Islam karo panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga. Dadi nek wong ngendikake wayang iki musyrik ya durung ngerti kae. Iki peran gedhe tumrap agama Islam maneh ya Mak. Pementri ya Mak. Bersih dusun, bersih resik dusun carane iki warga kalangan sengkut berkut tumandang ing karya ngresiki dusune arep ben resik ora katra penyakit sampeyan diresiki wingi padha ana sampeyan ndongake sing padha disiki suwat ana tepat suci maneh sing paling baku apa ngresiki ati sing jeneng manungsa kasepi saka lembutan sing ora dibos ngadut sing apik ayo bareng-bareng golek sing kula suwun keguyuban lan kerukunan. Ngono kuwi Pak Nek, monggo dirawuhi Bapak Wakil Bupati. Ngono ya Mak. Ibu paneku ya rawuh. Saka Poraken ya rawuh. Saka kepolisian ya rawuh. Iki lurah-lurah ki wonten ing dusun kene ya padha rawuh, pamong-pamong ya padha lenggah, lan para-para sing ora kasebutake iku ya padha rawuh padha lenggah mresani ala wujune awake dhewe. Ya Mak. Iki disusul Kabudi Kuntara Sawadyabala ana wong 15. Ya rawuh ana kene. Mulane ana budal barang sore tekan kene barang lha ya ngerti pemalmaku kok ya nek. Ana kuning-kuning barang iki apa? Ora titik. Kok ijo kuwi apa tenor. Wis ora apa-apa lah iki wis tresno. Iki Pak Purlawa sing lenggah nang Bogoran ya Pak. Rawuh. Saka kula Praga Mas Joko Metik ya rawuh. Ora sarene iki ngopo ta? Iki minggu gawe alasan pamitan karo bojone nduk wayang mengko nang kene paling mulangi sak jam terus ninggal dono kae. Ora. Panen ya Mak. Muga-muga sabane panggihan ing iki Pargo Karanganyar kasing Manoska Bebaya kasing Kuruspa Trimala dilebihna saka godha rencana kabeh makin marang karayeng. Amin. Sing padha indake among tani ora katrak apa tandurane subur makmur gemari palojinami sing padha ngasta begawe enggal mundhak pangkat mundhak bayar sing padha ngasta dagang laris dagangane badhe akeh. Ya Mak. Muga-muga lancar kabeh maneh. Sing penting sehat panjang umur. Iki nampa layak. Apa kuwi? Bapak Basuki iki sing kagungan dalem kene.
ngapunten nggih Bapak Basuki karena sampun sehat iki mak wingi diparingi ganjaran gerah tuh aku teko dok terus wah sumrengak menter abang cahayane cetha sehat ya muga-muga sehat panjang umur amin menika ngreksanani panyuwunanipun Suwargi Mbah Tresna Kapojo Mbah Mantan Dukuh Mbah Mantan Dukuh Karanganyar mriki kuwi arep nyawer Ibu Singgih Nderah nyawer nah iya karo 2 bintang tamu nek nyawer Elisa ki padha karo nguyai wis bintang tamu di atas angin tur yo payu laris dadi nek nyawer sak yuta kuwi padha karo nguyai segara kuwi nang pape saweran sak yuta kok dineke dalange yo kok rasa ini saya tak usul ke mau iya kok yang disawer ngono ning ditung ngono wong 20 punjul nek nyatus wis 2 yuta punjul engko durung tukang sone engke mbak meneng bae kaki cah dermi sirat sama-sama engko urung live streaming kuwi Mas Nato kuwi Kurniawan Gunel wis aja meneng bae iki wong kaki ngurusi sama-sama Jogja Live to. Iki bersama Jogja Live karo channel Dalang wis ngono aja. Wis ra tau pisah karo awake dhewe lha ya. Engko durung supir bis njaluk. Supir truk yo njaluk. Mengko peniti yo njaluk, saya darbit nek kene iki. Njaluk saweran terus wawatane wong kae. Lagi butuh kreyak atau dipakani. Ngono ya Mang. Yang kene wae sing penting ku minangkani apa sing dadi pangutane iki ngluwari punaki. Ha ya. Yen kaping pindhone saking keluarga Bapak Basuki gadah haul bilih Bapak Basuki sampun sehat keluarga ugi badhe nyawet Ibu Sinten Mbak Bintang Tamu lan Bapak Dalang ayo mokae kantor mokae. Iki pengamping keluarga Bapak Suranto kasuwun reng-rengen bawa podang kuning. Oh. Podang kuning. Awit panyuwunanipun Bapak Basuki ngluwari ujaripun rakare-kare. Oh ya Mak. Yes winko. Engko ndak diarep-arep si Mbak Elisa karo adikku si Lilik. Lilik ki lanang beda. Jare Lilik. Aku nek niki lanang didemi jenenge sapa? Lisa Maryati. Lisa Maryati piye ya? Yo disepoti nganggo aja dibleroki. Oke.